ora apa-apa. Iki sing iki wae. Anu, iki gawe no wedang. Dadi bang putih telani ayah, bang merah ora dibela. Aku kesel ngombahi kate apa-apa aku medhak lho. Iki kono wae kon ngombahi kae lho. Aja. Kuwi iki konon-konon juga wedang konon ora gelem gajul ora apa-apa. Wes, ora bang merah tapi rasudi aku. Dadi apa-apa aku dadi korban terus kok. Wes ratop-ratopran. Ya sing ae. Wes, apike anu wae. Lah piye to? Ya dadi jaran. Gah. Ya, gah aku ndak ditumpaki wong loro kuwi. Ya, lagune lewong ya bareng-bareng ya Mas Kesman, Bu Prastiwi, Mas Solikin. Wes. Lewong, kok tak bangko bayaran iki khusus sutradara iki yo. Lewong rame-rame yo. Bu Prastiwi, lewong. Bas. Ayo dadi jaran meneh. Dadi jaran meneh. Joget. Ayo kowe. Bos. Awas. Ganas. Awas. Ganas. Jaran. Bos. Aduh. enak ya Mas. Iya. Yo. Bocang ganong. Iki celeng. Wong bagus dadi laku. Godho ati. Yo. Ayo yo. Yo. Dadi ati nyawiji Napien apa tak lakoni yo